Tapi nek mangan kakang mangan kolup ya. Tak kandhane sampean kang ini nek kangen mangan kolup-kolup ngene. Gelis budek. Nek kan molo. Gelis budek nang wong. Ya munggah. Ini saben di kono. Cak enak sampean ketambahan yo apa oleh. Banyune liwat kidule. Le masih di PS 10 meter wae ku ndak apa-apa ngono. ngidul iku banyune daerah ngalor iku. Lore watu sak mene Bu kalenane. Wong nek ndelok nek banjire gedhe iku wis oleh dhuwure watu iku. Watu. Watu ku lore klambek. Iki muclak ngidul. Heeh. Banyu ku. Iya, Rek. Iku nek momene apa terus-terusan ngono, sik pancen dikepras ae yo. Pancen dikepras ya. Yo. Aduh, watu ndak sanggup aku Mas nek watu sak mono Mas. Iku ukurane wong ndek kali-kali wong sing ngunggahno watu sing ndek materialan iku. Iku ndak dhewe, kudu ana kancane. Lha iya nek dhewe kagak men. Watu dituk ada. Mek cerita tok ya mulane aku mek mbuktekno iku mau. Aduh. Lha terus sing pinggir wetan yo. Iku dhuwure kan kena rongan ya. Wetane kan iku wis kegogrog Mas. Gara-garane apa ya? Wekku dicukiti watune gong idul. Mari ngono. Terus sing kidul ditotoni tur dhuwure dilorot ngene dipecuki. Le ojo le. Wis sampean banyune liwat dhuwur mari ngono. Tandurono emprah atau cetek. Iya masuk nek ngono. Marno kok elek cak cetek nang kopi ku elek. Ya. Sampai emosi nek ngandani iku. Terus iku yo wetane sing mari dikepras iku kan. Cara digawe turu kan enak yo. Cuma nek banjire musim lewat kono maru wetane kena apa gerus pisan Mas iku. Ambrol iku waduh. Aduh. Padahal taruh ngono kono. Iya. Mbok sing ndek kono ku sapa yo wong anu ndek perengane ana wong tak celuk ndak kenal sapa sing duwe yo. Arek cilik ana? Ndak, bisa aku lah. Cilik. Paralon ngono paralon. Anu paralon apa jeten yo. Oh, arek sepuro. Tak goleki ndono arek. Kebiar kayu sengon boleh. Ono kebiukan kayu sengon di kono, sengon sing teko lore terus sing teko dioles iku ya robo. Kene ya robo lore mek kuyu. Sing anu sing digegeli ku nek sapa iku? Nek sampean di kono. Kok ndak diosong? Kate sapa? Ya menawa digawe petapon. Sopo tadi katene? Wingi wis. Panes dinanggel. Pojokan kono le mari tak tandur sengon wis 1. Ya ndak apa-apa lah. Iku kan digawe nahan apa kan di kono kan dalane wong kan umumane ana banjir deres, di kono kan suwe-suwe kan jero Mas. Ndak momane ana tahanane sengon kan kuat. Di perut dalan iki sih. Dudu, di dhuwure kosong lho. Duku. Karo no Bang. Ndak. Aku yo mek iku aduh. Iki potongan beras. Nek momane wong ndak biasa tenan. Iki lele nek wong mboten niat-niat rek. Dudu ngecap lho, cak minto enangan iki, pedhot. Tapi nek aku ndak pedote iso Mas berusaha. Sing gare pedhot tuh ngene. Garap gini, sangune kan mesti Mas. Darani sangu kan duduk duit. Nek momane mburi iki ndono beras. Sangune mrene ya digawe. Mari ndono beras yo katalah mbuh sembakone lah. Ngene pedhot. Kaya sampean iki nek ditotal iki akeh enteke. Enggak kroso, mau total lho sakmene paling ngono lho. Tapi nek momane wong mikir ngono Mas yo ndak garap kebon arane ngono. Gedang Mase kula ndadak nandur biyen tiyang Songo, tiyang Karanganyar. Ambek njuglangi, ambek nandur, ambek ngerabuk niku wong Songo 2 wulan. Nek ditotal nek Mas cerita, nek ditukokno roda 4 nek rego-rego 100 sing gludhek kula nggih sing gludhek waktu sing perintahe ana Yandi biyen niku. Iku sing gludhek niku, kula 30 won. Nah, iku durung sing saiki iki. Iku sing gludhek le. Lho terus biyen ndak ngene le, kayu temunjang kate liwat bukruk-bukruk ngene. Kaya alas wis. Alas pun. Tapi iki wis termasuk ketok kebon, Mas. Nek jaraku ya ketok kebon kan gedange ya sik kena didol. Iki kanu kopi tunggal tahun. Nek kula 2 tahapan. Yang pertama teko pertanian niku sing wonten niku sing tak sambung-sambung kopi biasa niku. Terus ada sing ndak sehat. Terus kula ganti kopi bikin iki. Jadi cara hitungan kula nandur niku sekitar ambek biskine lho nggih. Sing niku setahun terus kula ganti biski.
sampai saat ini berarti sekitar 2 tahun. Nah 2 tahun sak durunge pun kula rumat, lah bisi sing gede-gede sing tak sambung niku. Sing tak sambung lah wis sing wis ngrempayan niku ngrumat oleh 2 tahun tak tinggal. Jadi cara ngrumat niku sekitar 5 tahun. Iku 5 tahun kaya ngene. Umpamane apa ndak tekun, ya ndak tekan. Oh dadi lho. Ndak dadi temenan. Tenan. Aja masalah kebon ciut atau kebon ombo yo. Nek wong kenal saiki mari nang kebon yo, ngoyo mari nang kebon ndak dadi. Dadi Ya wong kan weruhe kan mek apa weruhe kan mek ngunduh kopi utawa anu dodol gedang yo. Enak saiki ndak ero nek sing kene iki tayal-tayal. Tele-tele. Kula mbeto rabuk wetane griya nu bendina bawa telu, kadang balik pindho. Terus niki wau kula ndak nggo rabuk, bawa kocoran, bawa 6 cerigen. kocoran kali aku dorong mulai. Anu uyuhe wedhus kali rabuk cair. Ndak dadi temenan. Yo Dino aku dorong sing diotek nang kebonku. ya saiki apa jare wong iku mau apa ya nek ngarani pasti wis sing penting nyang ngono lho. Masih dodol titik-titik kan suwe-suwe kan rata. Ya saiki kaya nyulami ngene. Niku wonten le. Lah nyulami ngeten iki. Iki kan kurang cilik nih kok le. Kurang cilik. Kowe iki Mas. Ngresiki, mari ngono terus maru ketutupan. Ngresiki maneh ketutup. Tapi anu Mas, percaya yo sampean yo mbuktekno, aku yo sik buruane iki mbuktekno. Ternyata wenih kopi sing kaya ngene iki yo nek nandur gedhe, penyine suwe sing kate modot. Weh. Ana buktine kok eksperimen. Lah iko gedhe kok le. Heeh. Iku kan gandeng loro. Sing gedhe sampai saiki pancet yo. Iko le solo. Iko kencenge petele. Lah iko. Oh niko. Lah sing gedhe iku sakmene le. Sing gedhe dhewe sakmene. Terus sing cilik sing pancet iku kula nandur sakmenten. Itu kesalit. Kesale tole wene jebolan iku akan serap putih kari jebol kari panjer Iku beda itu. jenis apa nama Dek? Sami. Dadi enak nandur cilik. Enak cilik. Tapi nek wong ndak paham, Foto kapan sing kate gedhe? Ya kabeh yo jenenge dinteni. jenenge cilik. Yo kan mosok kate ndak gedhe. Butuhe ku akare foto. Tapi cepet nek sing Iki padahal tanduran kari. Cuma niki sak menten polibekan kabeh. Foto kaya iki umur rong anu iki apa? 5 wulan. ngono. Nono yo. 3 wulan. Nah, iki 3 wulan sakmene. Tapi nek mone nandure, hah? Wulan. Iki umur 3 wulan iki. Tapi nek mone wingi nandur sakmene, taker Kedep-kedep. taker payah ngenteni ngono lho. Ya. Nah iki. Iki umur 3 wulan sakene iki. Berarti dugi bibit niku di polybag teng griya ngono lho. Nggih, teng griya Terus kena. betone teng kebon iki Iki langsung polibekan iku wis. polybag. Lah iki kok kaya teng pondok Nah, kan wonten stok niku. stok. Nah, Sak meniki nanggure wae iki. sak menten. 3 wulan sak mono wae. Cuma ajire kalau jam Pertumbuhane. 3 kawan ngoten. Tapi iku aku cerita maneh takon maneh sampean Ndek, sapa Ndek kula nek kebone dulure sampean iku aku kawit kemene lho kok dibedoli malah ono kang rame lho kok dibedoli kapulogone. Tibake nang jare sampean iku kate tanduri bibit kopi yo. Jadi kaya kate dibalekno asal meno ae ngono yo. Yang ramen kok nandur. Oh, kok nandur bisa nih kok. Wis jangkep wis. Kapulogone ya apa ora? Mari bedoli kapulaga wis. Rencana kate dibedoli. Iya iya. Aduh, Mbok. Nah, iku sing Dadi kadang nek wis ngono ku duwe awake dadi penyakit wong. lho tapi Anjo le. lho aku biyen kan wis ngomong nang sampe Ndek kebon. Ciru-ciru sing wis ono iki. Ya bukan berarti kaya lagi anti nandur kapulaga kan hak privasi ini masing-masing Mas. Cuma kapulaga iku mau kudu njaluk wong temen-temenan. Saiki nek rumah kapulaga yo saiki nyang nang lahane yo. Dan terus 3 dino ndak nyang. Nyang maneh 3 dino ndak nyang. Ya memang ya ndak metu wae ngono. Iki le cole niki wau. Kilene bong mantun iki mriku. Kapulaga Kula dulu sedaya tak kenekno le. penggane wong pateng. Logo. Dadi menghambat pertumbuhan itu. Ya jare wong iku Lembab dadine jare wong iku mau nyene biyen asale ndek wilayah Tepus kene yo. Ya Tepus Mburno kan Tepus ku biyen kopian penyene. Ya. Yo. Menurut sampean kan kopian termasuk Persil. Mulai ndek Persil kok MDPL kan dhuwur kan ndek Persil iku. Suwur tepus iki biyen. Ya saiki ya nyene wis perubahan zaman kaya ya apa ya diikuti ae lah.
pertanian kopi itu semua Kalau panen raya enggak tambah murah apa? Insyaallah mboten. Buat ini kopi masih soalnya penikmati. Nggih. Terus sak panen-panen rayane le dengan lahan yang berkurang sekian banyak. Terus ditambah dengan petani-petani baru sing nambah. Niku sing nambah ambek sing ngurangi. Niku kakek ngurangi. Terus pertumbuhane umpamane wong kate gawe kebon kopi itu lama. Nek Kapulaga katakanlah setahun sudah bisa panen walaupun medis. Tapi nek kopi niki maksimal panen raya nggih. Mulai nandur ngecepno panen raya niku 5 tahun. 5 tahun lah ya. topes hasilnya. Oleh rong kintal lho. Kulo garap oleh setahun. Wis kulo garap niku wis 2 tahun lah. Iku langsung oleh 1 ton. Kalau tahun nih kok. Jadi kopi lawas-lawas soalnya kan betul ndak betul kebun. Kopi lawas. Ya kopi asal lah. Tapi kan masih kopi asal ya ndak oleh disio-sio lah yo. Ya dirumati ae lah. Nah, iki contoh ono kopi ndak metu pangi. Ya. Kali sang Nah, iku le ngambil itu. iku ndak metu pangi yo. Iku tak kocor, tak gundul tak kocor. Yang Hmm. paling parah di samping iko. Iko. Yo. Lemu yo. Tua ini kok yo. Nggih. Tapi ya wis apik iki Mas, termasuk apik lah wis. Cara Ton kulo biyen diomongi wage aku mriki le, Mas, iki rumah tono, Mas. Cuma wage ndak detail nek ngandani. Cuma apik. Aha, ngeten wage. Mas, sampeyan yo opo iki? Iki rumah tono kebon iku. Sama iki lho oleh nek 4 ton. Ndak percaya le kulo. Sini kan. Nggih asli ndak percaya. Demi Allah kulo ndak percaya. Mari ngono bareng wis oleh 3 tahun. Niki tak tinggal le 2 tahun. Nggih, 2 tahun ditinggal niku. Tak tinggal, mari ngejep nyono beki ya akeh sing babat wis. Mantu ngoten nyelawat kula. Nyelawat terus nang di Bloke Matuk. hmm. Iku no sing mati ndak keliru. Bojone anake Cak Marsia. Terus iku ayo delok panel Mas, aku mohon iki. Tuh, ayo. Sama jane ro. Delok aku. Bareng delok panel iku kebon apa? Lha iku kebon sing tak critakno biyen, kebone Matuk, kopi lho, lore iki. Oh, ndek burine Kang Sarno ah. Kula bareng bertun ngunduh. Niku unduhan yang kedua. Nah, wis mari pertama kedua. Kedua ndak entek sak wit niku le oleh sak wadahe sak pil. Berarti kan 25 kilo cat 2 niki. kilo. Niku oleh sak mono meh sak wit. Kula langsung semangat. Inspirasi lah kemana? Malah wong nek wage ku banyak jajan. Terus bedoli rambatan, iki rambatan tok le, mboten ngeten bedoli ngeten kok. Manual tadi. Manuk lho, kontene nek kena dibabat. Dibabat tambah akeh. Tambah Dadi meletrek. digoleki Bedolan bedol rakyate. koyo. Nggih. Yo tangsang-tangsang no. Tangsana malah kula wonten nen. Ah. Tangsang niku. Ya kaya iki lho, iki rambatan iki. Tangsang no. Nggih. Lah nek teko gurune dilokno aja tangsangno dibabat anu dinggeni pada apa? Semut. Ndak protes kula le. Celeng soro rep. Oke, jal. Kate ndok le tangsangno. Terus sing ditampil sing ndi? Hah? Gawe. Terus parno lah, terus ono le. Teng mriki ya. Teng mriki niki jenenge blancak. Sing kaya mbute tapi biru. Dudu anu adu selimpat. Tuh, Nek selimpat sampean titi yo. titi. Iya kok. Bur kono kene. Ono enak nek iku le. Ndak ono gatele nek iku. Iya. Linjing-linjing. Engko cara dipethik ono sik yo. Ono. Oh. Mari ngene Oh, wis. iya. Golek engko iku golek anu. Ono sing nom. Iku kan ono sak le. Mesti ono sak kebetul sak. Niku wadahe blancak anu tak wadahi no. Tak wadahi, tak betul tak wadahi. Tak betul tak wadahi. Heeh. Lah iku Blancak. wakeh biyen. Hmm. Iki meleri. Urip ae di nisor mari bedole nang sampean yo sik ono Meleri ae. napa Pak Didik? Apa? Meleri. Koyote kene urip iki. Uripan. Kan iki kulupe dipangan yo ndak kena. Enggak kena. Nonok wae. Kena le dipangan. Oh kena. Kulupe. Karo. Mbasih nek ngolah kenekan. Takon Pak Dik. Oh kulupe kena Mas. Duduk dikolur tapi dipepes. Oh digawe bothok ngono kok. Dipepes kaya lontong. Tapi kok dibedoli nih sampean? Brengkesan. Kate brengkes sak piro katene. Ya menawa apa diekspor ta ya apa ngono lho. Brengkesan kene. Ndak nek dikono selimpat kira-kira nek golek sakwine ono ta? Ono. Iku sing kate golek aku. Sabene kan golek cuma ndak ketuman biar arek aku. Selimpat iku. Selimpat iku kulup sejenis kaya mbodi-mbodian
Kaya jenis sente yo. Sing paling syukur iku. Sing anu kaya mirip sente yo. Heeh. Cuma ndak iso gede. Tapi yo aja dibedol Mas, limpat Mas, kan kena digolo Mas. Jadi mengerti tandur kebunnya men. Ya ndak ditandur di pinggiran kena gekolo ngono lho. Jangan Ngono aku. Oh ngono ah. Tapi nek mangan kakak mangan kolup yo. Tak kandhane sampean Kang ini kangen mangan kolup-kolup ngene. bodoh nak. Gelis budak. Nek kan molo. Gelis budak nang wong. Ya Munggah tuh iki kono kaya pendaki. lah ya kolup iku ndak kena ngoyo bendino ngono lho. Memperpanjang napas kono iku. Ya paling ndak mbok seminggu sepisan nek dioyok kolup bendino ya kopi orang awak. Yo enake nek wong tani ku apa yo? Yo ngene iki wis golek udara sejuk enak. Tumpuno di kopi-kopi cilik ya. Anu ya. Iya. Nang bakung sih ya. Iku Mari. iku kena digawe rabuk iku. Apian iku ngandung apa yo nek ngarani? Urea apa ngandung apa iku? Sama kate nandi? Simulya. Enggak. Yang mulon dulu. Oh iya. Mari ini aku sih kate leren aku sih. Ini tutup akan Dik. Tutup mas sih. Terus yang santai. Santai. Iki kalau mau yo. Nah, ya apa? Di tas. Aja dari nisor mas, kesaruk mas.